Selamat datang di channel Ari Putra, selamat menyaksikan. وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله لا نبي بعده فقال الله تعالى في كتاب الكريم يا أيها الذين آمنوا اتقوا ولتنظر نفس ما قدمت لغد وقال النبي صلى الله عليه وسلم النكاح سنتي فمن رغب عن سنتي فليس مني اللهم اغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا تافه الأبرار فقال عز من قائل إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو. Bismillahirrahmanirrahim. Ya akhi Ahmad Irwan wa Naswati Kuzawid wa ala ba'abradul ma'abihi min imsakin bima'arufin aw tasrihin bi'isa. Bismillahirrahmanirrahim. Saudara Ahmad Irwanto bin Syuhadi, saudara saya nikahkan dan saya kawinkan dengan Hilyatul Jannah Wiyono Putri binti Edi Wiyono, Pak Edi Wiyono yang sudah tampil wali kepada saya dengan membayar mas kawin uang 1.345.000 rupiah dibayar tunai. Saya terima nikah dan kawinnya Hilyatul Jannah Wiyono Putri binti Edi Wiyono dengan mas kawin tersebut dibayar tunai. Terima kasih. Senyum semuanya. Satu, dua, tiga. Ini. Yas. Sudah dibelanjakan jadi amplop cak, jadi amplop wes, Anjay. Mas Ayu Hilyatul Jannah Wiyono Putri kapit dening Bapak biyungipun nggih Bapak Edi Wiyono dan Ibu Siti Alfi. Diparengaken keting suasana dening grup atau majelis selawat Satu Cinta.
Lebih nagagipun suasana menika nabiyantu dening standar profesional audio sound system saking Tuban. Sahabat siaga pegatan putri. Mangkin ler majeng itu perlu nampi lalu nangis jagat meniki bagus Ahmad Irwan. Biru Parmayan kini para piliki tadi para hujan lagan Langsung ke belakang. Ke belakang sini. selesai Agak belakang lagi. ingkang tiba-tiba sedangkan dititip dengan selama November Tahan dulu, tahan. serta ini suruh kapan Tahan dulu. gantal ingkang kinarya pepalangan dan pembantu Sampun. winastan pun dan kasih Sampun. ingkang dados prabowo asmon mantuta inggih piti macam menika Mas Ayu Kiya Tijan Wiyono Putri bakal masyarakat rasa tresno rasa asih dibantu Profes Ahmad Irwanto jadi gantal kekedannya pepalangan yang Bagus Ahmad Irwanto tidak betul ikan ada satu orang yang tidak dinikmati beberapa nanti pada guru pareng pangan tarik itu berkembang lewat ayu Kiya dan iya tahu itu wajib Senyum, Mbak, jangan lupa senyum. Jodoh para kubus bagus Ahmad Irwanto minta ikan temugi pecah peceng ikan meratan dan peceng narang pengantin kekali Agak tinggi ya Mbak nyiramnya. Nyiramnya agak tinggi. ikan tidak desak paripurna titi Jangan laksana ditutupin. menuju pengantin Agak tinggi bakal nyiramnya kan mecah biar saking airnya tak jauh di kelihatan. weteng bakali Sambil senyum bakal jangan lupa. mandiri terima kasih bila sejuru-juru ini masa Ayu Kiya Tijan Wiyono Putri aki wici isam paraning roko ginaken tirta wenting ingkang jero bokar kencana ingkang cinamuran mahar laki mewah kanthi kinalaya para pitalompun minamaring tembung manis dadi karya temakang anggun pemadel kanthi lanek patut ing mitra tumampang ana ing tung-tung Celentraipun mugi-mugi Kekipun pengantin kakak disajudan dados kuncara menggah kesainan kuncara menggah kabagian kamulyan ing selajengipun pengantin kekalih bagi jajan sumang tumuju papan panggelar palenggan ingkang sampun sumadi dening para guru kang sampun piniji kaki titilat soto wanita dipun kupiki dening Mas Ayu Kiya Tijan Wiyono Putri Bagus Irwanto sampun jumeneng siaga ing karya Pangastaran kang iku bilih pengantin kekalih bakal rinun tinuntun ing kautaman warga warga bener sawati kanista iki-iki pengantin kekalih dados tepo turoda tepo sawirasa tepo paluku juga tenggorokan yang meninggal dan membogat naik samudera sang pemerayaan aku bila kan diawal-awal negara kelapan dan berusaha berisi dari Jawa dan Bismillah la hawla wa la quwwata illa billah penyelum dan sama dan ikut Ranyata menjadi pokok diwian pada ini bangkok alhamdulillah atau saya kontakkan ini kita habis
Barang berdek belas. Cakap setunggal apa peng 3 deh? Peng tentu rapopo. Iya, bener-bener iya. Katuran wujud tirta bening. Ini dulu saking Candi Pratolo. Ingkang bahkan boten ngirangi makna beninging toya tekan parotan dan ibet ninging wanggalipun penganten kekalih ingkang badhe nepa biyen areng samudra sang bebayan agung menika sama-sama meminum diminum bersama. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Seger ba, seger. Niki mantene putu kula Bu nun sewu nggih. Putu niki. Alhamdulillah. Masih depan ya terus wae Karangboyo kok roh semanti ngene desen iki. Sing putut ya ono ya kok roh Karangboyo. Apa ning depan gak ana cah ganteng ternyata sing ganteng masih depan. Memang cinta itu buta. Wis kadung ketaman asmara Mas Irwanto wis seraning dia. Iya. Sedajipun saking keparengipun kebijakan Busana kepareng Bapak Ibu yang itu mata kalian bisa saking Karangboyo Cetung. Sekedar pagi antar mawon. Kayak di sebelah kiri Pak, walah tabrakan keliru pisan lanang pisan wedok. Nggih. Mengikuti arahan saking pojok kondeko. Warung menika dados bukti pilih rezeki jodoh lan patik menika murni kekuasaan Gusti Allah mila boten kanyono-nyono pilih antawis tuban cepu dados tunggal wonten dadi banjur menika 13 April 2016. Salajengipun pengantin kekalih ingkang sowan abdi angkara nyuwun damel pangestu dhumateng Bapak Mewakipun. Pusaka dilalos ke nek pesowan nggone Bapak Ibu iki piantel-piantel ditinggal termasuk ATM ditinggal. Ngoten nggih Pak Bongkalis, iki piantelipun saiki lak ATM nggih. Pusaka serapat yang kangen. Ditekna lho aja sampe bongkok kersia masih rumah rubah nih baru bakal. Saya seneng ning ngadeg Pak. Sandal dikon lolos. Mundi dawu Bila boten nama maka pilih titi wancin neko di bahasa Iskiliatul Jannah wa putri dalam kesamat keluarga nyuwun tuh restu nyuwun pangestu dumateng Bapak Ibu kajen ibu sangat sasi sedasa ari panjenengan ngeban kula wonten padharan panjenengan iku panjenengan dipun lawatan kang wonten Bapak Ibu mila nyuwun pangapunten nyuwun pangapunten nyuwun pangapunten nyuwun pangestu nggih kula badhe suwita dumateng Mas Gusti menika nggih anak kuku sadurunge sinara nyuwun marang Bapak Ibu iki wis tak apa kabeh tilapun setaku tidur marang selera ketiya marang ujungnya ketiya marang ujungnya muka-muka kanti ketiya marang ujungnya dadi lantaran tinukaring alam suara
tumrap Bapa piye mungkin inggih donga pangestu saking panjenengan tansah kawula aturaken para rawuh kirang jangkep monggo wine penganten kekalih boten ing pangestu malih dumateng Bapak Ibu ingkang sampun kawula minangka milih mijil pangandikan nggih anakku Irwanto saiki sing nyebut dadi priyata kaya isa ngayomi jiwa raga bojomu krana swargane bojomu kumandheng kula wetak mongkar bojomu para rawuh menapa menggah darunane jero sumangga panganten kekalih estu penganten kekalihipun para purwaning dumadi punika muli nerekana jagat pakan akan barang bapanipun kang wis tuwa jiwa ragane serta dadi lantaraning tuwa sahangan marang ibunipun kang wis tuwa dados papanipun yoga brata salebetipun wajan Pradosari nglelinte gunung mulai semono nganti dewasa mugi-mugi kanthi pastu sampai Bapak piyambakipun anggenipun penganten kekalih kopi dan samudra gesang Bokaraya menika saged lulus raharja ing sampika ugi saged ingkang manjuaken ingkang sami mawaddah warahmah amin amin ya rabbal alamin prarawu ada samar baru turun di depan pengantin kekalih sawan api antara dumateng Bapak piyambakipun bila adat sawanipun aksa tidak akan lali dening Dwi Pasari make up saking apa boyo Tuhan Bidai becak oh bulat. Ayo Bakti. Ayo joget joget ayo. Apa jadi bis ini dok?
Leren jangan leren. Iya iki wayah iki ngendap iki. Budal kungkung ning jero sumur. Cakep. Assalamualaikum mugi panjang umur. Amin. Budal kungkung karo nggawa kelaras. Cakep. Assalamualaikum mugi seger waras. Ayo Jong. Oh. Sik Jong. Buat ya buat kalian toh. Aku ora mbok takoni belas yo, aku tamu lho Jong iki Jong. Sampai jago nanti. Sik Jong iki aku mau adoh tepung Jong. Iki mau ning kene iki pas aku rame-rame ya pasar Jong. Aku kan tujuanku dodolan. Dodolan iki toh. Padahal kemudian dadi wong nggih gawe. Lah iki aku dodolan di pasar Sukoharjo jene. Pasar Sukoharjo, makmur. Iya. Pasar Suko artine seneng. Ya. Harjo selamat. Makmur roh jinawi. Oh iya. Siap mojo temanten kekalih muga-muga selamat. Barokah makmur roh jinawi uripe ngono. Ya alhamdulillah. Iki aku mau nggawa Apa wae digawa ngerem biak iki. akeh jo iki jo lho. Apa iku iso ngopo iki apa? Pengen jenenge jo iki jo. Iya nih ya. Iyan jo. Iya. Iyan segi papat iki bentuke. Ya. Pralambangno kiblat papat iki nggih. Iya. Lah tegese iyan wong bebrayan, aja gampang pasulayan tegese. Siap mojo temanten kekalih aja gampang tukar lan padu. Betul sempur. Iya. Nah iku ana ilir mireng iku. Ilir. Nah iku ilir. Ilir. Apa jeneng? Ilir iku tipas ngono jare. Tipas ya. Ilir. Elingu sembarang kalir jo. Elingu marang wong tuane. Elingu marang tuane. Elingu marang gustine, eling marang dulur kabeh, eling marang musola-musola ning kene bareng kabeh kudu eling sambarang kalir. Nggih. Ya. Niku. Apa sing lincang iki? Kukusan apa iki? Iki kukusan jo iki jo. Iya. Kukusan iki kadang biasane jo. Kadang. Kadang wong wedok-wedok mak butip iki mau makan yo kukusan iki. Tapi kukusan yo nomor dine jo. Ya ono. Kukusan iki betul segitiga ujung ini. Tegese siap mojo temanten nodong rahmating Gusti ingkang Maha Agung. Iya Muga-muga anggenipun dobret tansah pinanan barokah rahmat selamat saking Gusti ingkang Maha Agung. Oh, nggih. Ya. Niku apa nih? Mau kaya telepon nih. Iki kanggo api jo. Ulek-ulek. Ulek-ulek iki kanggo nglebutno barang sing kasar. Nggo menawa siap mojo temanten kekalih salah siji nang rada emosi menasu nggih. Dadi dhewe ben lembut iki sing lanang ben lembut. Dadi nglebutno ati. Ngono aja. Enten malih. Apa aja? Iki sik irus iki. Allah. Irus akeh tenan jo. Akeh jawane akeh. Irus. Imane kudu diurus. Ya. Saiki dhewe biasane sing lanang biasane ngopi nang warung kono TCB to ndi kono. Saiki bojo, saiki nggo bojone dhewe kan gawe sangkuk gedhi ngono ben lompat. Sak gelas gedhi. Iya ben betah ning omah ngono. Ya terus aja apa aja. Apa nih iki? Jebor iki. Jebor. Ya jebor. Jebor. Dadi wong iki dadi wong beres apa dadi wong boros. Siap mojo teman kali. Ana wae saiki ya ditunggu saiki, ana wae akeh yo akeh lho. Dadi aja wong boros maksudnya ngono. Kudu sabar. Sabar lan nrimo. Iki mau pandine. Wes. Iki guri iki ana neh jol. Ana neh ya. Guri iki apa iki? Iki ya ana neh lho. Iki jane iki apa parut. Parut. Iki ya padha wae mau istilahnya kan manggoto barang sing halus mau. Klopo saiki diparut dadi lembut dipek santene. Aja diku apa sih dijupuk santene wae ngono. Jupuk sing apik ya. Jupuk sing apik. Iki entong.
Entong kamu gak wes mo. Urung to. Urung to. Urung. Iya entong. Entong. Si aku aja teman saiki kan wis wong loro to, Jo. Iya. Ya, kan kudu kerjasama. Kudu ganti apa jenenge? Tolong menolong. Entong iki enteng sing digotong. Ah iya. Dadi ana babat. Ojo nanti abot-abot gotonge. Babat apa jenenge babat sing abot gedhe iku digotong wong loro dadi enteng ngono. Enteng ya. Wes, ta iku sing enteng apa iki? Kendel apa iki? Kendil iki paribasane Jaringan iki. jaringan iki kanggo wong wedok, Jo. Iya, Iki iya. kebak ing wos utawa beras. Iki aja sembarang wong kudu iso buka iki. Kudu bojone dhewe sing buka lho. Ya iya lho. Aja Nek wong wis lanang buka ya super. ya maksudnya aja gampang-gampang buka no iki ngono lho. Iki kan wong wedok to jasane iki. Iya. Dadi ora wong awung jaga wong dijogo iki ora oleh ngono. Iya. Hei Jo, aku saiki nggonku tek apa iki kabeh. Iya. Sing gowong iki apa Jo? Apa iki uter? Muter ya apa Jo? Uter iku nek buka marah salah gemeter. Oh, ngono Jo. Iya, Pak. Muter iki Jo. Gemeter piye? Cek-cekan. Iya. Kamar kok. Aku wis paham Jo, aku wis paham betul kan. Nah, terus apa isine Jo? Iki di sini ya sandang lan pangan. Tegese. Sandang pangan iku ya sini bumi to. Oh iya, bumi berarti sini Iya. lapangan. Bumi minangka ya utek iki minangka bumi bunder. Oh bumi ya. Ya, bumi iki sini sandang lan pangan. Eh. Pengantin nganggo tipu di mawon iku gampang oleh golek sandang pangan. Ngono. Ah, iya. Yo Mas manten jenenge Paijo iki mau ngono. Ya menapa buka marah salah gemeter. Masa kebetulan utek jenenge Pak abangipun bumi. Nah bumi menika isine nggih gitu mau sandang pangan. Lah, terus pengantin nganggo tipu di mawon gampang oleh golek sandang pangan. nggihipun pados sandang lapangan dadi uripe makmur loh Jimawi. Wes Jo. Wes Jo, iki tak kandhani nganteni wong buka marah sak gemeter. Ngono Jo ya. Iya, biasa wae. Sadurunge pamit aku tak ngomanten sedelok Jo. Iya, tapi mau iki jaringan ora dibuka tapi yang buka marah. Aja Jo, Jo. Aku tak nombur sedelok iki ben njupuk siji kok apa sing disenengi yaiku Iya. minangka prambang uripe Jo. Ya ten, jebuk ten. Iki biasanya wakeh gawane tak dewa ya. Iki mosok gelem royakan ngene iki. Iki mau mesti kode terturun ini mau. Wes ten alasan redek ten. Gemeter rasa gemeter bebas. Yo. Sing dijupuk pas. Ya bebas. Ilir. Iya. Berarti kan bener-bener Iya nih, kok kamu mau dili ta ya? Ya ngono lho. berarti rasa gemeter Jo ya. Rasa gemeter lho wis mlebu kamar kok. Kok nadine larang digoci jebret wis ayem. Lho, Manten wis alhamdulillah ten. Muga-muga eling sama barang kali ra nggih. Ayo tes tes. ayo mau pamit. Di sini dia mulai tak? Pamit mulai aku. Ya engko to Mas Gogoreng nek kene Mas Gogoreng. Sultan Gus Idul itu dah. Sadua sing ketemu kok burak kok ngomong piye lho. Sing gelem royok iki monggo lah yo arek gelem royok. Biasanya pakai tak royok nang ngene becik. Iki kena diroyok nek kok pasilan iki. Sing gelem monggo. Monggo ibu-ibu kan jadi badan itu. Virusnya apa palute monggo ibu. Sebenarnya coba apa sih itu ya. Wah ini kebanyakan sing arek iki ya sebenarnya kok. Kancane disuwi-suwi benar. Parkane. Iki ra bahasa bikin cancang apa? Aku apa nih?
bukaan. Jajan-jajan mau langsung juga kabeh sapi kulane. Saiki awak dhewe dibali Pak Edi, mau kula nuwun saiki ya nuwun pamit. Kula minangka saking kalangan saking Bapak Edi minangka kapuri mikul napa niku mau mikul lihat utawi acara nembe utawi pasar Sukoharjo. Baik masing menika kula bilih wonten atur kula ingkang krantep dhumateng manah panjenengan para kula sak menika kula nyuwun agung samudra bareng sami sak kata-kataipun teman-teman sedaya nggih. Monggo disalami. Akhirul kalam billahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi